nuwun. Ya. Udakara taun 90-an no. Piye? Aku wiwit SD nganti SMP iki asring nderekke bapak Mbah Sukron Swanda saben ngasta pakliran ana laladan grogol kene ya hajate padha ya kuwi bersih desa mung saiki dadi selan ageng. Oh iya, kowe cilik wis aba rene ya. Yen biyen ki piyayi mirsani wayang ki mligi mirsani lan mengamati mencermati lakon era bapak biyen. Ya. Mula saelingku yen jaman biyen ki sindene bapak ki mung 2, 3 ngene wis apik. Iya. Ning saiki perkembangane jaman dadine beda, Nduk. Wayang merupakan media yang beraneka untuk memberi hiburan segar kepada para warga masyarakat khususnya wewengkon Grogol. Iya apa? Saiki piyayi mirsani wayang ki niate renorno ana sing pancen gatekke lakon, gatekke wejangan, ngrungokne karawitan. Iya. Ning ana uga sing kepengin gatekne guyonane pelawak. Ana uga sing kepengin gatekke suarane sinden nganti tekan egolane waranggana. Oh wong nonton wayang saiki corake rena-rena niate pirang-pirang. Kaya ngono kuwi. Mula jaman saiki iki yen sinden 5 ngene dianggep sithik, Nduk. Minimal ya 6 kaya bengi iki merga pancen sinden sekarang adalah merupakan bunga pentas yang tidak pernah layu di sepanjang malam. Iya apa? Lan iki ya pancen ya wis trep karo jamane. Jaman saiki wong nyambut gawe iki wis ora leren, Nduk. Butuhake hiburan yen nonton wayang mung disuguhi cerita karo wejangan. Iki mengko ndak malah saya kesel. Mula men ada penyegaran yang gatekke karo kaya apa to ayune sinden. Mula sinden saiki racake mesti nom-nom kaya ngono kuwi. Tuwek sithik umur 55 langsung dipateni ya, Nduk. Kejemen kaya ngono kuwi. Ora paribasane kaya ngono kuwi. Ning upamane sak perangan ageng para ibu-ibu, para bapak-bapak anggenipun mirsani wayang butuhe arepe menikmati kecantikan sinden niku janjane nggih mboten salah. Niku mboten salah. Merga napa? Survei membuktikan embuh Karanganyar Solo, embuh Ponorogo, embuh Jaten, embuh Grogol sawo pisan sing jenenge Piyayi Kakung mesti ada ketertarikan untuk melihat kecantikan wanita. Iya toh? Kaya ngono kuwi. Dadi Piyayi Kakung kok nyawang karo sinden, menteleng ngono iki mengko lungguhe karo ibu paneme Pak Lurah nyawang sinden. Bu Lurah aja nesu, pancen kodrate ngono, Bu. Sing jenenge Piyayi Kakung nyawang sinden ayu tek ora tertarik, kuwi wajib dipresakne, Nduk. Iya toh? Kaya ngono kuwi. Kanggone sing Piyayi Kakung sing nom-nom kuwi ora nom ra tuwa padha wae. Sing sepuhe nyawang sinden karo batin. Wah, cara krupuk ya kemremes lho iki ngono kuwi. Iya apa? Kaya ngono kuwi. Lah, mula wayang iki pancen media yang sangat komplit. Iya. Mula dalam rangka ya kuwi tasakuran selan ageng utawi kaprai bersih desa. Warga masyarakat ing Grogol Sawo Ponorogo nyawiji dadi siji guyub rukun gotong royong mbangun Grogol. Iya. Dipandhegani karo Bapak Kepala Desa Pak Jalu Prasetyo. Matur nuwun Pak Lurah. Nadyanto nembe menika pinanggih ning kula remen kula marem merga pancen piyayine iki alus, Nduk. Yen wayang ya Prabu Puntadewa. Iya, alus lembah manah. Kaya ngono kuwi. Ugi sinengkuyung dening ketua panitia Pak Edi Suryono. Mboten kata lumpen seksi wayang pagelaran ing dalu menika Mas Agung sing wis bola-bali koordinasi karo awake dhewe lumantar telepon. Iya, matur nuwun karo Mbah Mudin Nuril Huda ya, Mak. Ingkang dalemipun kangge transit kangge dandan kula sak kanca matur nuwun. Jan daleme ya apik, daleme resik, kamar mandine ya pirang-pirang. Ya, mung emane kamar mandi pirang-pirang ora enek ciduke kabeh. Wis sing goblok iki kowe jaman kemajuan ra ngangge jibur ngono kuwi. Wis enek kerane kok ya. Ana sawere. Sembah nuwun Mbah Mudin, mugi-mugi kalian Ibu panjang yuswa sehat walafiat. Amin ya rabbal alamin. Kalian Mbah kami tuwa Sugiarto
sing terkenalin sinten Pak? Plegek. Pak Kamitio Plegek. Nggih, iki bingung aku tak kira plegek. Ayo, Plegek matur nuwun Mbah Wo dan semua kru panitia Selan Agung dipangestoni karo Mbah Haji Saito ugi lan ugi dumateng Bapak Ibu para kiai alim ulama sumrambahipun Pak Camat, Pak Ndan Ramil, Pak Kapolsek lan jajaranipun ingkang sampun kepareng mangestoni pahargyaning ratri menika kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami. Ya, monggo 23 dina tanpa pedhot ya, Mak. Luar biasa panitia. Ora mantra-mantra hajate wong sak desa prasasat kaya hajate wong sak provinsi, Nduk. Ing atase kegiatan kok non-stop nganti 23 dina yen ora piyai grogol pancen piyai sing kompak guyub rukun menyatu dan menggunakan rasa persatuan yang luar biasa mokal bisa mawujud endahe pahargyan kaya bengi iki. Mula tepuk tangan untuk panitia grogol yang tercinta. Ya. Hebat luar biasa. Entek ya pirang-pirang tur tidak swadaya kepada warga masyarakat nggunakake duit desa tambahi donatur dan lain sebagainya. Ya. Wis matur nuwun tanpa upama ya Mak, muga-muga ora mung Pak Lurah perangkat lan ugi sumrambahipun masyarakat sedaya kemawon ingkang kepareng rawuh mugi-mugi tansah ginanjar kawilujengan niring sambikala pinaringan wujudipun kanugrahan saking Hyang Agung rejeki ingkang melimpah ruah kebak barokah pinaringan wujudipun tentrem lahir batin keselamatan donya akhir putra putrinipun dados lari ingkang soleh lan ugi solekah Allahumma ana bintang tamune sapa sing wis diantu-antu karo piyai kene ya kuwi Cak Percil CS ya gandeng iki wis tengah rolas ayo ndang ditanjake ya monggo Cak Percil CS kaya biasane wae apa serampatke ya monggo Cak Percil CS pun diantu-antu pun dikangeni kalih piyai grogol mriki katuran pinarak wonten panggungan gabung kalian kanca-kanca Madangkara yo Oh
Sampai pagi. Rasa tenan tak Percil. Fisiknya luar biasa. Pancen leret. Nyapa lo lagi metu sabar Bos. Nyapa lagi metu kok awakmu emosi kuwi lho. Mongko wis tak lem lho, fisiknya luar biasa. Luar biasa, kamu itu kuat. Kuat, powernya hebat. Sehat. Kesehatanmu itu wajib dijaga dengan berolahraga. Kapan le olahraga le ora joget ngene iki ya? Lah nggih ning omah ya ora tahu, ora pernah. Iku lare pundi? Sing ngedang lare pundi nih? Wonogiri. Ana giri gawan kono. Oh ya ora wani lah Wonogiri liyane wani aku sih. Lah nyapa lho awakmu kok muring-muring karo kono kudune wong Lah masamu joget diterus-terusne boyok pedhot. lho jenenge menungso. Apa meneh piyayi Jawa, kuwi nak ditambahi kudune matur nuwun aja malah muring-muring. Lah kowe apa-apa kabeh ditambahi gelem. Matur nuwun. Umurmu ditambahi dawa gelem. Gelem matur nuwun. Tapi loro, bosok ning kamar gelem kowe. Ya aja ngono to, Bos. Ning wong urip kuwi, Cak. Pripun? Sing jenenge wong urip aja nganti ninggalake tembung ibu. Iman budaya karo olahraga aja nganti lali. Nggih, nggih. Mula olahraga malam malah karo berbudaya ya joget ngono kuwi nyatane jenengan joget serampat ya apike kaya ngono ya. Lah nggih. Wong kula niku kalih jenengan niku napa lho sing boten? Lah nggih. Napa meleh niki teng wilayah mriki, desa mriki. Grogol sawo. Paribasan grogol lara percil sora. Lah iya. Mula ketokno, kasektenmu ketokno. Ayo, Pak. Iki mau ibu-ibu wis padha seneng lho. Ndong tung nok tung nok tau tau. Iki lho ben seneng ya kene. Senengke wong iso dakok. Wong kula niku Ganjarane gede. Mbah Lurah Jalu niku kanca akrab. Ben taun niku kalih kula. Mandeko. Aku lak wis anake sebab kula niku wong budaya mulai riyen. Dados kula ngaten iki nuwun sewu. Oh. Dados kula mboten wonten tempat-tempat napa-napa niku. Dados jenengan. Lah, niki Mas Percil Mase kula niki saben mireng napa gamelan ditabuh, napa melih serampat. Niku mesti joget. Aja kok gamelan ditabuh, gamelan yang trek wis dijogeti ya. Nggih, kula kan pedhot turun anu kan kula kalau iki tegene daleme Pak Purnomo. Kula pedhot, Bos. Purnomo pedhot. Ngapa? Jenengan mboten usah bujeng jenengan. Niki kula niku saestu niki dalu niki luar biasa. Ning awake dhewe niate lak menghibur warga masyarakat Grogol. Ya menghibur tapi lak boyok pedhot sampean tanggung jawab. Lah piye carane kan jenengan penari yang duwe strategi. Nah, iki lak umur gane strategine belas iki. Tapi kan olah pernapasan kamu bisa. Pernapasan apane urung keimangan belas mau aku. Ya ki mau apa sing lagi awak dhewe teko langsung metu kabeh. Jenengan teng daleme sinten wau? Transit. Daleme Pak Mudin. Alah. Lho nyapa to? Kopen teng mriku. Ngene Mbah Nuril. Sopo? Pak Mudin. Mbah Mudin Nuril. Nggih. Sing ben malam satu pengajian to? Leres. Alah tenan. Sampeyan cidu enek ora? Ora enek. Malah ditulisin yang jero saklar sanyo dilarang dihidupkan. Loh, saestu niku wau. Jenengan kan mboten jenengan untir to? Ora tak untir. Ora tak untir lah kok nyemprot ning raiku malan. Halah iki jane iki omah apa jebakan Batman aku ya. Lah kok sik to kok gak nganggo ciduk terus awakmu mau mengguri piye carane? Akhire tak tutul-tutule temboke Mbah Mudin. Lah gilani. Awakmu kok Lah darurat kok, Bos. Menika acarane pun luar biasa. Acarane Dadi apa? acarane ora mung bengi kitok, acarane sak ulan nutuk. Lho. Berarti 30 dina. Iya jenenge iki kan Selan Agung lagi ngaten nggih. Nggih, Selan Ageng. Niki Selan Ageng niki ben taun niku ngaten niki. Kula pun ping pinten mawon teng mriki punan. Wis ping pira? Ibu-ibu ning kono mau, aku ora ngopo jak foto. Ya tapi kan cantik. Ben seneng penggalihe kok ya mung. Ya seneng lah sing nom-noman ngono ora apa-apa lah sing kono tuwek ambune remason wong loro. Ora usah mbok omongne sing tuwek-tuwek mau.
Tapi kula gumun, jan gumun saestu lak Ponorogo niki sak desa sakmene kae ya. Niki sak desa nggih ngeten iki nggih. Grogolan tok. Grogolan tok nggih ngeten iki nggih. Bapak Ibu remen nggih kali Cak Percil nggih. Menawi Cak Percil joget jenengan seneng nggih. Joget melih nggih. Yo, dong. Kono nyapa kowe kerja karo aku tukaran apa pilih? Lah nek wani karo aku maju rene atas ayo nyapa wis awakmu mlayu kuwi lho Pak ya gone sampean apa gali to Pak jane asine Pak Lah lek manut karo awakmu jare kon maju ya maju dek ora ning ngono ta Mas iki lak ngono ki ya mboten Mas ngono karo kula ngono lah awakmu nantang kok kene iki mbok padakne tapi alhamdulillah kula ngeten iki yogane nom-nom. Lagi ngeten to. Sinden jenengan 1 2 3 4 5 rancak ayu-ayu. Nggih no, kemajuan zaman. Luar biasa kemajuan zaman. Nikine kemajuan zaman napa-napane niku ditata. Ya iki lho jenenge wayang kaya ngene lho. Wayang kekinian. Tembaga iki. Tembaga. Padha karo iki wayang siji dhewe padha karo iki. Padha karo gonamu ning aku ora regane larang banget iki. Lah iya. Dados kula niku ngeten iki pun marem sanget. Napa malah tenggene niki Mbak Lurah Pak Jalu. Nggih. Niku kan kanca plek kalih kula, Bos. Pak Jalu Prasetyo. Nggih Pak Jalu niku. Masa kanca? Lah, aku ki ora yang geruange apik kok mbok aku kanca. Pokoke ya kene iki sih ala wilayahe boten grogol mawon. Mriki wonten 8 dukuhan. Ndi ae? Kerajaan Karangjati. Kerajaan Pandan, Mijil, Mingging, Klanan, Kalisobo, Karangjati, Grogol, Gombak. Loh, awakmu kok iso apal? Lah rapal piye nek tulisane iki lho. Ditulis ngomong awakmu wis kulino rene karo Mbah Lurah. Nyapa kok iso mbok omongne maca? Niki kan dalane pun ditembusne. Leres. Gombak kalih Pandan. Nggih. Iki apene dicor. Benjing badhe wayangan teng mriko. Amin. Nggih. Ning kono rencana. Tiwas tak enteni rencana. Niki wis tak enteni dhewe. Ya sementing awake dhewe ki ndonga sapa ngerti sesuk ditelepon karo Mbah Lurah. Amin. Ngono to. Sesuk wayangan ning kono. Iki masyarakat seneng, ibu-ibu seneng. Lho ningali wayang kados ningali pengajian lho. Lah ibu-ibu seneng mikir, ya ampun Percil gantenge ngono. Atene ngoten lho. Lho ora percaya sampean. Ora percaya. Percil ganteng napa elek? Elek. Sampeyan aja melo-melo, Bos. Muni elek Jangan tak meneng. Aman meneng saya. Jujur Bu nggih, jujur Ibu nggih. Percil ganteng napa elek? Elek. Oh, elek ngono lho. Aku meneng lho ki San. Ngono kok iso sombong. Krungu sampean. Sik. Nun sewu ibu-ibu jujur nggih. Pak Dalange ganteng napa elek? Ganteng. Pak Dalange ganteng napa elek? Ganteng. Sekali lagi, Percil ganteng napa elek? Elek. Lho. Kuwi sing jawab lagi kene lho Mas, sing kono rembuk takoni. Ora usah tak takoni kuwi kancane. Ngono maneh sing ngomong ganteng ning kono mau. Rupane kaya kodhok ngono kaya. Lah jenengan kodhok kuclek ya jane kok Mas. Pokoke rumah saku ning kene iki wis matur nuwun banget aku ki. Masamu Sawo. Kene iki kecamatane Sawo. Kecamatan Sawo. Mbah Lurah pun niki sedianten mriko Mbah Lurah sedanten. Oh, Lurah sak Ponorogo. Anu apa Sawo. Mboten namung Sawo, lintune nggih wonten sedanten. Enten sing saking jawine Sawo. Wonten niku wonten. Dadi kok kabeh niki mangke kan mantun niki terus DP sedanten to Bos niki Lurah-lurah niki mriki. DP wayangan. Napa? DP wayangan. Son horeg. Ya paling gak ya wayangan dagelane awak dhewe tak percaya. Melestarikan kebudayaan kita. Karum kuncaraning bangsa gumantung ana ing luhuring budaya. Nah, kados kula kalih jenengan menika kalih adik kula Slentem niki niki menghibur masyarakat. Piye to masyarakat bengi iki ora mikirne utang? Oh iya. Piye masyarakat iki bengi iki ora mikirne bank mekar? Ora mikirne cicilan FIF. Ben atine ayem ya tentrem atine ndelok wayang enek hiburane. Lagi ngoten seneng bengi iki nganti direwangi gelar kloso, gelar plastik, gelar koran, gelar sak, ora apa-apa lungguh ning gelaran sak. Sementing aja nganti kemulan sak. Soale tanggoku mulih wayangan ngene dikemuli sak, sesuke meteng. Masa? Masa sakidin. Oh, sakidin. Iya. Ning leres sak Percil niku leres. Dados piyai mirsani wayang niku rebute golek ati seneng. Leres. Lah mangke warga masyarakat Grogol menawi remen penggali otomatis sesuk-sesuk le nyambut gawe saya sregep, mergo pikirane padang. Pres. Dengan doa yang kuat akhirnya
asile warga masyarakat mriki ekonomi melimpah ruah, Amin. sejahtera semua warga Amin. ing Grogol sedaya Amin. kemawon. Amin. Iku. Lah, Pancen leres. lek ngoten, berarti ning alim mriki kan kita harus kompak. Kompak, Satu Mbak. sama lain. Dalang karo dagelan kudu kompak. Nggih. Dagelan karo yoga ya kudu kompak. Nah. Niki kalih sindan nggih kedah kompak. Harus. Nah, Kita nggih, adalah cara wong babalan ini satu tim. Nah, harus saling Satu kesatuan. bersinergi. Lah, Bekerja sama. kerjar sarmar. Nah, Sampean sukses, aku ya sukses. Lah. Aku ora sukses, sampean ya melu bubruk. Ora sukses, bubruk, Bos. dadi nak sing duwe robah, Sing isor ya kudu ngimbangi. nah, nak sing iso robah, Dhuwur gak obah ora keri. Terus niku pun wis tapane ngoten niku. Ning Nggih. kula cobi niki menika. Boleh, boleh. Mboten Bebas. apa? Boleh. Sedanten Boleh, boleh. tenan ora? Tenan. Oh sampean kok gebreneng kok percil biaya. kene memang disuguhkan untuk semuanya, Mas. Awakmu tinggal pilih yang mana yang kamu Lah inginkan. jenengan ningali kriteria perempuan itu sing pripun? Napa? Jenengan lah ningali kriteria perempuan itu digo napa Ada diri? sinden-sinden ngeten. Yo wajahe to. Pertama kan muka dhisik. Ayu porane saka muka. Sok sering salah kuwi. Stabil zaman Wah, ini. Pakulitane. Kulit iki saiki di skincare wis nyeremumuh saiki. Body. Alah body rong duwe anak telu bombrot iku wis. Wis. Lah sampean saka segi Kalau apa? melihat wanita itu dilihat dari 4 kriteria, Pak. Lah, Apa? Ada 4 poin. poin. Wajah, dada, perut, bawah perut. Lah iki lho. Ya. Wajah Ada 4 poin. Wajah. Wajah itu ibarat kota Magetan. Makin dilihat makin bikin gregetan. Lah iki Wajah. lho. Itu kalau wajah. Ciri-ciri Magetan. Makin turun ada yang namanya dada. dada. Apakah dada? Dada itu ibarat kota. Pundi? Kota Apa, Le? Surabaya. Surabaya. Kok iso Surabaya? Suka diraba tapi bikin berbahaya. Ah, ya. Iya. Iki lho Surabaya. kriteria. Ada yang perut. perut. Perut itu ibarat kota Semarang. Kok iso Semarang? Semakin mendekati area terlarang. Mergo ning perut ya. Oke. Perut. Ada Terus? bawah perut. Bawah perut. Bawah perut ibarat kota Sidoarjo. Kok iso? Sing terkenal lumpur lapindo. Nggih. Sebelum bertempur dilap dulu biar tidak kendung. Weh. Niku kriteria Wanita. wanita. Lah awakmu apa Kalau muda? saya laki-laki. kok saya- Ampun jenengan niki khusus Mbak, iki gawe dhewe, Bos. Khusus apa? Iya, Pak. Laki-laki piye? Mbah Mudin Nuril. Mbah Nuril. Nggih. Kayak Mbah Ustad. Mbah Nuril, Ustad, laki-laki khususnya Mbah Nuril. Mbah Nuril ngonoan ku anu wis Wis, padha ae lah ngono kuwi. Ki- Dadi lek piye? cara kriteria laki-laki yang seumur-umur Mbah Nuril niku kriteriane Sing hati-hati jamaah akeh lho. Nah, iya. Betul menapa? Pun kula ngobrol mau. Niku kriteriane kotane Gorontalo. Maksudnya Kok iso Gorontalo? Gurung diapa-apane wis deladilu. Alah, Jadi tak woket aku wis ngobrol karo dhek, mbak niki aman Cak. Wah, aman apa Cak? Wis bolong. karo dhewe keluarga. Keluarga. Niki tak Arep cobi ngetes niki. Dek. kekompakane sinden Sinden. Madangkara? Iya, boleh, enggak apa-apa. Boleh, boleh. Yang sini namanya siapa, Dek? Pengen tahu dulu. Tak Tanya kenal langsung. maka tak sayang. Namanya siapa cantik? Iya, selamat malam, saya Winong. Winong. Asli Iya, dari? aslinya Tulungagung. Oh, Tulungagung, Dok. Iya. Tulung aku. Apa? Kamu mburi pasar kae? Iya, pasar ngentrong itu loh. Burine ta? Iya. Awakmu kok apal? Kok ngerti? Aku ngawuri padahal. Ngawur. Ngentrong nggih, Dok nggih? Iya. Winong hobinya apa, Dek? Hobinya aku olahraga. Oh, fitness. Iya. Nge-gym? Iya. Oh ya, bagus. Iki menjaga kesehatan bocah iki. Ah. Dadi wedi loro-loro wedi bocah iki. Dadi Berarti menjaga sehat kesehatan. ya? Sehat. Rabi karo bocah iki mesti sehat selawase. Sip, Pak. Terima kasih Adik Winong. Nomor 2 Iya. namanya? Namanya siapa, Dek? Cantik. Saya Birgita Ayu. Oh, Bir Gita Ayu. Oh, ini sing obat kae lho. Pil kita. Birgita itu tuh pil kita. Birgita. Birgita Birgita. Ayu. Rumah dari mana, Dek? Kediri. Kediri. Heeh. Hobi, Dok? Renang. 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 Kedalaman berapa? Kedalamannya 1 meter aja. Lho, sakmene iki tak Kowe ora renang, Dok, kowe kungkum. Lha apa nek renang saudel tok iki lho kok terus aku. tapi kan mungkin baru pemula. Pak. Jadi pemula. Oke, pemula oke, 1 oke, meter oke. dulu. Hobi renang pernapasan panjang. Panjang. Oke, umurnya dawa bocah iki. Namanya siapa? Amin. Yang 3, D. Anu to, Bos, rada anu ya, rada. Sampean sing kurang cetha. Rada Dadi cedak. tekoki lho, meneng ae degrek iki jane sinden piye jane iki. Bahasa tubuhmu itu kurang. Salam sik. Eh? Salam sik no. Assalamualaikum, Dok. Eh, Dok. kurang nuwun.
Bos, iki nih kita. Iki nih perlu Kowe rada THT. cedak, Si Dene sampean kowe THT Awakmu kuwi kurang lek komunikasi cara bicaramu kurang tajam. Jadi kuwi harus pengucapan a i u e o-nya harus cetha. Selamat malam, Mbak. Baba. Bongko to kowe. Dua. Baba. Dua. Lah iki kok sinden iso koyo ngene apa iso nyanyi bocah iki lho. Mana? Sampeyan kok rumah sakit. Opo terus mati. Oh, iki kok enakan iki lho. Rora ditablek iki ketoke anu. Oh, nganggo setelan. Adik, Nduk, Cahayu. Iya, Kakak. Nganggo kode bareng. Tem, sing kiwa cablen genti. Sing kiwa. Mau lho tangan kiwa. Plek. Jiro lu. Takoni Dik, macar Dik. Adik, Dik. Baba. Ayo. Dadi ngene lho, iki ketoke iki sarape pedhot bocah iki ketok. Lah sampean lah muridnya Pak Purnomo iso dandani. Oh iya iso. Iki dilus-lus tok iso. Nduk, Cahayu. Iya, Kak. Ya coba balekne nah. Apik lho, Pak. Apik dengkul Iku dolanan jajal takonono. Bar mbok benakno. Dik, Cahayu, namanya siapa cantik? Baba. Urung banter iki mau. Lara, Cok. Gak melu-melu aku nek kuwi. Cindene nesu. Cindene taketne nesu. Adik. Lah awakmu yo ngono kok. Iya, Adik, namanya Kak. siapa cantik? Dian. Dian. Iya. Oh, ya itu iki lho. Iki lho jenenge Dian Temi ya saiki iki lho jenenge. Dian mbake jenenge Temi lak diteluk Dian Temi. Oh, Dian Adik Dian asli dari mana? Madiun. Madiun. Kesukaan? Pecel mesti. Makanan paling suka makanan Oh, apa? makanan anu. Lah, Tepo. Tepo, seperti lontong itu ya? Iya. Waduh, Madiun tok ya tepo. Iya. Tepo. Ya. Tahunnya dibuntel ndok kae lho. Nggih. Tepo ya? Tepo Iya, tepo tepo. kecap apa tepo pecel? Tepo kecap, tepo pecel, tepo tahu. Tepo tahu. Doyan Itu suka kabeh. semuanya? Suka semuanya. Soto suka? Enggak, Oh, bakso? enggak suka. Yang enggak suka yang seperti ikan itu enggak suka ya, Dek? Enggak suka. Sing Oh, amis-amis gak seneng. Berarti keluargane ora men le. Sik, Pak. Ora tau mangani Pak belas. Ya takonono. Iki wis sehat ora mungkin kolesterol bocah iki. Hobine apa? Oke, hobinya Kakak? Aku hobinya metu. Metu. Masa enggak mlebu belas? Masa metu tok? Ya metu mlebu to kaya metu. Maksudnya keluar rumah. Heeh, Oh iya Silaturahim. Silaturahmi. Oke, siap Adik. Terima kasih. Kang, mangane Koncone oke. mangane tepo mosok seneng metu. Yo bene. Ojo tak serigis apa Oh, iya, lambemu. Nomor sekawan paring asma sinten Ibu? Kula Ibu Sukesi. Ibu Sukesi. Mpun gadah garwan apa dereng? Ah iki lho. Wis sampun gar-gar wong ngono. Lah ayu dhewe lho, Pak. Hobinipun menika cara wong niku hobine niku nyentaki napa nyeneni napa mboten? Lek mau takon kok bener kabeh to iki. Lah jenengan kok malah apal kok sinden iki. Woi, nuwun sewu Ibu Kesi. Nggih. Iki dalem Tulungagung nggih. Tulungagung Mas Percil. Injih. Menika hobine sakniki napa? Sami napa mboten kali riyin? Kula sakniki hobi kula niku ingon-ingon kutut, ngopeni kutut nggih. Burung, Pak. Manuk. Nggih. Injih. Menika kututipun lek enjing menika dimakmi napa nuwun? Dare napa kututipun menika? Menawi enjing menika daharane kutut kula niku kroto. Kroto. Nggih. Aku lagi tumon. Kroto. Mangane apa tak percaya? Kroto. Oh. Aku lagi tumon kutut mangan kroto. Ora apa-apa. Iki krutute merengen cangkeme. Nuwun sewu Aduk, Ibu Kesi, kutut menika daripun napa niku apa jenenge? Kroto. Nah dalu menika kututipun tileme teng pundi? Tileme nggih teng anu Pagupon. Oh Pagupon, omahe Doro. Tadi damel kutut. Nggih. Mergane kutute gudi dadi butuh Pak Kupon. Nggih. Menika kutut menika lek disentak ngoten mlungker napa mboten kutut jenengan menika? Kutut kula Nggih. nggih kadang-kadang layu. Woi, rungokno. Ah iya. Pancen aku kancane walit tok. Pak, aku saya membayangkan lho Pak kutut ning pegupon mangane kroto terus mungker. Ya kuwi ora usah mbok pikir. Nek kutut kuwi ora kuwatir nadyan manggen ning pagupon, Lah mangane napa? kutut ora apa-apa. Lah napa? Mergo lek bengi sok-sok ya lek Bukesi turi kutut dolan dhewe dhek iki. Nek gupon-gupon liya, gupone Winong, Birgita. Kutute nakal. Iya. Berarti kuwi termasuk perkutut omnivora sing nerutus. Iya.
Terima kasih Bu Kesi. Kesukaan kutut menika. Sama-sama Cak Percil. Siap, Ning nganti Ade. ketutmu tekan ngendi-ngendi tak ketok tenan. Iki ta Jen. Borongane ora. Apa? Kuwi lho, rungokno kuwi lho. Apa? Olah kututmu tekan ngendi-ngendi ketok tenan. Aku dukutut tau bence kok. Menika ganti bence cilik. Menika ingkang nomor sekawan Nah, paring menika asma sinten? artisipun Madangkara. Oh ngoten. Menika Iji. wulan ngajeng badhe siaran wonten RCTI ngoten. Lho, acara nopo nun? Apa patroli? Sanjange RCTA. Apa kuwi? Radio cilik tanpa antena. Lah iya. Namanya siapa cantik? Halo, selamat malam. Bahasa Indonesia, Pak. Selamat malam. Mbok karepmu. Awakmu kudune sing halus karo. Lah ditoke namanya siapa cantiknya apa kok halo bel-belan apa Loh, karo aku? kita kan harus memberi salam dulu. Ya, Pertama ya. kan pambuka dibuka dengan salam. Ya. Ya. Namanya siapa cantik? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Nggih wabarakatuh. sugeng dalu Cak Cen. Nggih, sugeng dalu. Sehat nggih? Nggih, sehat. Kula mriki nitih Nami- napa? Kula kalih lare-lare. Kali menika. sinten? Lare-lare wonten lare sekawan niku mriki. Oh, nggih. alah, Nun sewu nggih. paring asma sinten? Dewa sampun dahar. Sampun. Wah, dahare kali napa? Kalih kroto jenengan. Oh, nggih, nggih Koroto. sami nggih, sami kali dalange nggih. Nggih, sami nggih. mawon. Berarti jenisnya sama nggih. Anu bos iki desele ning ndi bos dipateni bos iki bos. Lah kok ngomong ae ora mandek-mandek. Iki kulino dadi presenter. Jadi awakmu jangan sampai bingung sama Oh iya dia. iya. Adik, Nggih Cak Cel pripun? nggih pi dalem sang putih nun sewu. Oh nggih, anu dek wong jenengan nitih napa? Bis. Bis? Bis. Bis gede napa bis 3/4? Bis gede Mbak nerai dawet jabung barang ning kono mau ya. Ya aja ngono to. Omahmu ku lho ndek. Kula Ngawi. Oh Ngawi. Ngawine pundi? Ya sanggon-nggon, sak senengku. Lha takon ra ngono kuwi. Lah pripun? Ngawi pundi kok ngawine pundi? Iki ngawine pundi? Wis anggon-nggon ngono lho Pak jare. Pidalem sang Ngawi. Pak, kesukaan makanan apa, Nduk Cayu? Saya sukanya makan bakso. Sing paling disenengi apa nih Pak takono? Bakso. Kita gendeng bocah iki ya, Bos. Bakso nggih. Iya, bakso. Damel sosis napa mboten nun sewu? Bakso yang ada mie-nya, Mie, oh iya. ada sosisnya. Sosis. Terus nanti kalau dimakan metu kecap. Alah. Aku suka itu. Paten oleh bocah iki. Sabar. Jauh. Kuwi wong sumeh ya Pak. Iya. Sumeh Lah seneng. guyu terus ora gendeng kok. Cacel, Dalam Cacel suka sama bakso enggak? suka. Suka ada mie-nya enggak? Ada minyak dong. Aku punya ami loh. Jingan Ya, wis aja ditutuk nih nang. Nomor niku sing pojok. Ngomong Terakhir. duwe pabrik mie bareng. Wah, ya iki, lagi. Lah Iki. piyayine iki. alusan, Halus. dasare mesam-mesem, Iya. sawangane tajam. Tajam. Nuwun sewu. Nggih Mas Percil. Ije. Nggih. Hah? Lho. Nyapa to, Pak? Nuwun sewu. Dalemipun pundi? Dalemipun? Kula Sragen. Oh, Sragen. Nggih. Paring asma sinten, Mbak? Lia. Lia. Sragen Lia. Hobi makanan apa-apa nuwun sewu? Makanan sate. Sate. Sate Ya. napa nuwun sewu? Kambing. Kambing. Ampun kata-kata mangke nggih. Lho, Tonggo nyapa? kula mangan kata-kata melampahi ngeten nggih. Kuwi darah tinggi kakean. Ampun kata-kata niku maro sepah kula piyambak. Nggih, ampun kata-kata. Sedikit-sedikit mawon. Kuwi moro tuamu. Ini coba kita coba kekompakan nuwun sewu. Boleh, monggo. Iya coba. Arep kok kapake monggo. Oh nggih no, kula senol. Dinampak-nampake yang sal niki. Ini Boleh. kita coba velocity bareng-bareng. Oke. Ya. Iya no, awake dhewe kok betul apa to, Bos? Boleh monggo. Oke. Iki yo TikToker kabeh cah iki. Niki nggih. Nggih. Sedanan sakit berarti. Nggih. Iki iso apa ora? Rasa bianteng kowe kemarin. Masaku. Mosok nganggo gong, Pak? Ora apa-apa, los. Ujaranane. Jarane Jaranan iso. slendru lho, Pak. Ora apa-apa, los. Kari manis. Ya, oke. Kuryang manis tambah. Iya, oke, tak. Kari manis. Oke, asik. Ala wayu iki wayu ya, bukan si wayu ya. Alah anak sapa? Bojoku yo gelem ngono lho. Loh, kekompakan. Kompak kau ya, Kekompak. ayo, Kari manis. Kurang. Lah kurang ngeten, Mbak. Kurangi ngeten.
Jadi, coba kamu yang nyanyi, kamu. Ini contoh ya. Kari manis, kurang manis tambahi gula. Ngaten nggih. Coba nggih. Pokoke Amrung doan. paham. Pokoke lak kari mriki kurange ngeten, manis mriki balik tambahi giling, tambahi giling gulone ngene. Iya. Kari manis, kurang manis nambahi gula. Wes ya wes. Dong riko mikir sing guna. Alah jajal kedange tung tung deng tak tung tung dang tung tung dang tung tung dang dang dung tak dung ding dung. Kari manis, kurang manis nambahi gula. Wes ya wes. Dong riko mikir sing guna. Dang. Hop, luar biasa bijinya 99. Luar biasa tepuk tangan untuk Sinden. Tepuk tangannya mana Sinden sampun sakniki yoga. Yogane madhep rono. Lah sing nabuh sapa? Lambe kula. Sementing kendang. Lambe kula. Hadap mriko miring mriko. Balik. Sarang kita kekompakan karena kita kekompakan kamera lihat. ini. Kamera lihat ke yoga. Madhep rono. Lho ki yogane ganteng-ganteng. Oke, lah niku wis pasti. Oke. Iki sapa iki? Iki kok melu ndi? ndi? Mas, Langkonmu lho, Pak, langkonmu. Ayo. Kari manis. Sing madhep nanti lho. Madhep mriko. Madhep penonton. Panas lem. Kersane penonton ngertos nek yogane jenengan iku ganteng-ganteng. Wes duwe senengamu ki joget ayo wek nang. Yo saiki kudu ngene iki. Ayo, Milenial. ayo. Ya, coba ya. Kari manis, kurang manis. Weh, aja mbok unyer sik. Ngene lho. Kari manis, kurang manis, nambahi gula. Mas gula itu karo gila-gilo, oke? Saya coba kekompakan luar biasa. Ya. Kang Rajamala, ayo madhep rono. Ayo kabeh. Timbang dhewe lho kok. Ayo. Coba. Kari manis, kurang manis, nambahi gula. Luar biasa tepuk tangannya mana untuk yoga-yoga. Wah, yoga-yoga bijine 99, kene 99 pimpinan, pimpinan. Pimpinane, ketuane. Ketua. Nyapa aku iki bose kok. Loh, Lah nggih. ya justru bosnya memberi contoh yang baik. Iki wis to? Mbok. Iki wis to? Mbok. Lah wis diwakili wong loro ya wis pas. Masyarakat itu belum tahu kemampuan Anda pakai velocity. Ndak boye. Para penonton kula kedah Velocity mboten? Nggih. Nyapa lho ibu-ibu ora. Seneng jere balaku ora. Ya kita coba ibu-ibu itu sukanya TikTok. Pada pergi mawon betul. Lha kancaku kudune mbelo aku. Ibu-ibu kula Velocity napa mboten? Nyapa lho bubu. Ya mengikuti kemajuan zaman. Lah ora apa-apa nyeneng. ngene wong to. Bisa kok nembang dhewe iso kok. Kencing manis. Tuh. Malah blarak-blarak. Lah mau padha kowe mau lho. Kari manis. Kari manis nyapa kencing manis. Aku sing arep ayo. Oke. Kari niku ngeten. Ora usah kok kandhanu aku tak apa. Aku TikToker. Kurang manis tambahi gula. Oh, iso. Ya. Kari. Hei. Ngene sik. Nyapa mbok unyerne sik. Ora ngene sik lho. Mboten. Urutane piye urutane? Urutane Kari manis, kurang manis, nambahi gula. Ngene. Ngene. Oh ngene sik. Ngene terus ngene. Oh iya wae dadi ngene sik. Pak, warna Ngene to. Ngene terus. Hei. Lah Keri iki golek ngene. oh ngene to. Oh iya. Oke, siap. Aku kok ya. Kari manis. Oh, alah macam. Iki musuh percil gendeng tenan aku ya, ayo. Lah pripun permintaan ibu-ibu? Nggih ngoten nggih Bu. Nggih mboten iki Bu. Diterusne apa mboten? Lho terus. Nggih napa mboten, Bu? Lah kowe nyapa lho. Aku mau kembaranmu to, Pak. Oh, iya, Nah, pas ngono kuwi kok arep mirip. Iya. Kari. Sik, konsentrasi ya. Ya, sabar lihat iku tuh sabar. Ngene sik. Kari manis, kurang manis. Kari manis. Alah, urung. Dereng. Urung kurang. Ser kok ngene tuh robana tina. Kurang. Kurang.
manis nambyai gula asik wis ya jajal tambah kenang alon-alon tuk tek dung tak tuk dek tuk tak tuk dek Ayo. Ayo. Akari manis, aku yang manis nambyai gula. Wes ya wes, Dong riko mikir sing guna. asik. Alah, kok iso Pripun iki? Bu, saya no mboten? Saya mboten. Lek saya tahun ngarep dalange iki neh ya. Ya bener. Ora apa-apa, Kalau pemasaran, ngambil setunggal. Boleh, Putih, kita. kula manut jenengan, manut jenengan. Kita. Gini. Kari manis, kurang manis, nambyai gula. Wes ya wes, jong riko mikir sing guna. Asik. Bibit kita, Dek Cahayu. Maju ke depan, nembang sing enak, nembang karo ya. Oke, Om. Masa Mantu ngawamu ki Mbah Kung gitu. Om, adik nembang apa nun sewu niki diaturi nembang napa nun sewu Mak Cang. Oh, Manut bebas jenengan. panjenengan ngamur bawa sisa. Syukur sing enek jogete gandeng jenengan keahliane nggih beksa. Oh. Bocah iki diajarin joget. Oh, nggih. Boleh seperti itu. Nggih, saged. Oh, dadi iki Duk, dipasrahne. Saya. karo paling sampean. suka kamu nembang apa? Wes aku Pak Puh manut. Masa sing mburi nyidam jemblem lho awas Ini napa sing langgam-langgam napa sing Manut jenengan kula. Manut sampean. Sak kersa panjenengan. Ya sing alus dhisik. Sing halus Oh, gubuk halus, asporo. Nggih. gubuk Selindro asporo. Nggih. Selindro. Napa lestari mawon, Pak? Engko. Oh, oke. Apa ringko? Apa lagu sing paling luawas? Ayang-ayang sesuk tahun ngarep kok. Oke, gubuk kurang. asporo. Iki ambake Bu Sindir Madangkara. Nggih. Ning yo nembang-nembang cara mbiyen yo pinter. Oh, napa? Ning aja diringi, pamane jenengan ngungkrum karo kuwi. Bila kamu iso. Oh, Iki saged. Mu Romai Rama, Mosok. Ramari-mari kek. Mosok dong. Bisa. Iya. Bila kamu Di di sisihku. bila kamu rasa nadamu loh. Bila kamu kurang mudun jarane iso. Kurang ndek. Bener iso aku. Kurang ndek. Bila Kurang ndek. kamu Bila kamu kurang bila kamu Sik tak dandanane sik. Rene bir, kowe aja ngisi-ngisi Pripun, tak Pak? pamer-pamer. Pripun, Pak? Ketoke api Dirungokne lho. dikate. Iya. Bila kamu di sisiku, hati rasa sahdu. Salah. Ya, bisa. Rono. Bisa. Rono. Bila kamu. Yo penak lho. Bisa. Bila kamu. Bisa. bila kamu Kurang ndek. bila kamu Pak, kamu KDRT lho nak ngono kuwi. sudah perkosa Sabar. gregetan aku Pak. aku iki lho selendro iki lho Gubuk asmara. Ya. ya coba Pak pengen roh aku jajal sak kebuka separo ya joget sing apik Dibawani sik. Apa nih? iki dijajal jogete Oh, to jajal. Oh, bos ya Siap. liwat dang tok detang ding jogete ora ngono kuwi Lah piye nah? Ora ono to, Pak, karo bocah yen cilik. liwat aku kelingan gubuk kae Ya, Mas. biyen tak goler tung gentak dlong tak dlong dlong Ya. sing asik Saya. oke rata dek oke Yang lewat aku kelingan. apa maju mundur yen maju liwat mundur. aku keli Oh ya. gila ndang dut ayo Oh, dute maju. ah tadepne lurah sesuk ben nanggap Yang lewat aku kelingan. iso Gubuk kae. lho Yen tak goleren. anu bos Amit Napa? iki bocah iki sokoke mati sisih ketoke
Masa kenemen aja nemen-nemen. Lah kowe enake, Mas. Lah tapi aja nemen-nemen aja seru-seru ngene aja Iki nemen-nemen. ketoke salah pilih iki. Kula sampe kutah kabeh ora kecer Iki lho wong wedok sing gampang salah milih ya wis diadepno lurah penak-penak. Lah kok malah madhep tukang bonang. Iya. Sing alon-alon lho. Alon madhep rono miring ngono lho. Ayo. Yen liwat aja banter-banter. Yen lewat aku kelingan. Lah yo penakno lho. Heeh. Bubuk kae. Pak saya suwe kok saya ngalih to, Pak. Contoh kolesterol kekadang ngeten iki Bu. Sik, aku usul entuk ora? Kenapa? Lek nggih contoh joget pancen Brigita kelemane nggih joget. Sing Lah terus? Sing paling rajanya joget Pinten? malah Mbak Dian iki. Lah iki malah iso iki. Iki. Ah. Iki pancen dembene Lah kok malah kaya dadi ulane toprak Wahyu Manggala to, Mas? Kaya toprak. Ngesot. iki mau sik gaya ning asline jogete ya. Jogete sae nggih. Kok sanggar bisa. Kula manut jenengan lho nggih. Oh, tenan. Niki pun gledek lho setunggal niki. Lah Niki iya pun mulai gledek lho. Jadi Sanggar napa? Iso iki luwih apik iki. Ya, kowe contonan kaya Mbak Yumu lho. Ayo coba. Sikilmu ndi? Sikilmu lho. Lho iya tapi rono Mas Rono. Terus sampe nyelentak kuwi. Lah ora mbok omongi sing halus kok. Kendekan, malah kok lanan mentok. Tamban. Sithik Pak ora ono to, Pak. Pak, mulane dinggonke. Kowe aja ora kendekan jogetmu ngene lho, Nduk. Malah kok dadi anak bebek. Ya dibenakno. Oh, iki rada maju sithik, iki sithik. Ayo tangane. Wis ora wis opo. Bojomu kurang ndelok. piye kuwi? Bokonge kurang piye? Ora kurang ki. Wis pas ngono kuwi. Sing tak tadi masuk ngono kae lho. Pak, Ora kurang ya apik wis. masa samono gak kurang? Enggak. Kur ngene kita Ora, lho, Pak. ora Gak iso. enak lho. Ayo coba. Iya ya. Iya. Yen liwat aku keling. Loh, ndute kak wale. Wale. Dutmu maju. Tak tang Dutne. dendang. Dut ngono lho. Iya. Wale. Tangannya wis bener. Ya, terus lah iki. Iki lho, Bos. Latihan Tangane wong wedok lah gelange anyar yo ngene iki. Ape salaman ning ndi yu? Ning ndi? Ngenyek bar disemprotne kuwi ngawur. Oh, alah. Ayo Mas. masa yo mitasi. Yen liwat aku kelingan. Oh iya bener heeh. Iki rada apik ya niki. Apa saja? Heeh, bener. Kae. Heeh, bener iki. Ndak. Ambiyen Timbangane kuwi bener iki. leren. Tung tung deng tak dong tak. Alah asik. Lho. Hop. Ngancing. Sik bro. Aduh, enak banget Mas. Gak kenal arek dingenekne. Gak mandek, Bos. Anu, Bos. Guru tari sing sabar. Ora sabar piye anak guru kaya ngene iki murid kaya ngene tak bacok dase no. Sampean sebagai iki. jiwa pendidik. Sing halus. Iki bojone yang melu rene. Yos ben. Bener. Lah tapi klepes dol. Bojone melu kene kembaranku kae lho. Lah tapi klepes dol kaya kancane sing ngelu lah kaya ngene iki. Tapi apik toh? Apik, tapi kan ngedolen awakmu yu. Sebagai jiwa pendidik kuwi kalau bertutur kata dalam mengajari itu harus halus. Wis ora iso halus-halusan aku. Wong kaya ngene. Wis gak iso. Monggo. Gak kena, Bos, gak kena iki. Ra kena. Gak kena iki. Lah sing saya parah no mau. Lah sapa liyane ora enek lho. Ya Pak dikentek. Bang aja ngawi lho, ngawi murat-marit malah niki. Lah iki didian iki bir kita. Tak sithik. Tak yuk ya, Nduk. Oke. Marit. Eh. Apa arut-arut. Ya diomongne semonggo para kadang pratangga. Gubuk asmara. kawiwitan. Arut. Ya. Iya. Tak pernah ucap hello pergi kau melambai. Harimau. Tak pernah ucap hancur hatinya bersepai. Duduk Malaysia. Harimau.
Garapane yo penak ya, Pak. Apik. Tak percaya ngangge blangkon kuwi puantes lho tak. Lek prei melu Madangkara tak. Cekok mondol. Kula tak kateni iki mawon. Dan wong apik. Awakmu nganggo solong niku apik. Apik aku kok lagi blangkon-blangkon iki mbah. Kuwates gua ora paham aku. Lah ya Kula wajahe niku ketok simetris, Nggih. terbentuk sempurna. sempurna. Kaya sempurna. ndoksin. Ya, dadi niki wonten Oh, Sapa nek to, Pak iki? niki wonten sinten iki tak Ana percaya. sapa iki? bakul cilok. Duh. Sinden cilok, sampe Pak. takok iki lho. Sinden niku. Sinden. Lah siden kok Lah sing ngarep ki nun sewu kaya Sri Uning. Lah sing kae kaya Serigala ya sapa kuwi? Sanes menika seriwek asline. Mas, Dalam apa ora kenal aku to dalange, Mas? kenal. Oh, bintang tamu serigala. Awakmu apa bintang tamu? Assalamualaikum Om Dalang. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh Mbak Yu. Derek mangayu bagyo anggenipun acara bersih desa ten Grogol gitu. Inggih leres. Dengan senang hati mboten kados malam hari ini. Penonton tumplek blek Leres. masih yo dalane jemek ning tapi atine kan ayem nggih Om. Nggih tentrem. Tentrem ayem. Kowe iki lho ngomong katane Ngomong niku ngomong aja ganggu ae. Mas, omong yo gantian, Mas. Ben kono tak kei kesempatan sik. Lah kono Lha maju rono wis kadung kembar tak swodek dosa. dadane wis padha. Dadane wis padha tak. Padha abang Isi jarite yo padha. Aku metu ket awal kon nak mesti ngintili aku. Kok apa jenenge? Ngintili. Nek wedok ngintili. Lalanan. Anu, ya tunggale ngintili kuwi. Paling gak iku awak dhewe ku menyapa nuwun sewu Om Dalang. Masyarakat di sini. Iya. Terus memperkenalkan nek aku kan Probo teko Surabaya. Ya. Paling gak sampean memperkenalkan. Kenalno Gawe Dok. apa? Seniman kenale karo lagu. Kok Nganggo nada. goblok. Kuwi rombongan sapa to jane? Lah awakmu rombongane Pelok sapa? barange Mas. Pelok barang. Nah, Kuwi lho kaya seniman Probo ki lek lho. kenalan yo ngangge Kaya tembang. Probo. Yo gawe Tembang. Iya, ya tembang. Seniman iki ngono seniman. Aku ora budek. Ngomong kok cedak kuping. Nuwun para sederek-sederek sedaya. Iya. Muni iya. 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 Iya sing kompak. Lah iya. Segakmu kurang kompak kok. Balik nih. Nuwun para sederek-sederek sedaya. Iya. Yo mulu. Yo nen Ya endi kon Ya. iso tagak ya Ya, aja bisa. golek perkara. Ora. Rusak ae. Tepangaken nami kula Praberini saking Surabaya asli. Enak, Mas. Enak. Sumangga sesarengan antara panuwun telepanyun marang Gusti Kang Maha Suci lumantar kaberkahan iki. Mugi-mugi panjenengan sami pinaringan kawilujengan. Amin. Pinaringan bagas kuarasan. Amin. Pinaringan rejeki ingkang berkah barokah. Amin Allahumma. Amin. Contoh. sapa ora? Wis sinden pemudin to jane. Yo ngono kuwi perkenalan itu dengan doa. Dongakno masyarakat. Rumah saya Ayo, kok kaya saiki. ngujubne. Kon giliranmu. Nuwun 1990. Masalah. Nuwun sewu para sederek-sederek sedaya. Iya. Wasit baren. Apa enek sinden diklokop ndase. Lah ora pas Pancene sia-sia nih. Mas Percil ini kali kula ini kan anu men sak senti to. Ya ora usah nesu. Berarti Sentimen. Sentimen maksudnya. Ngomong jenengmu. ndase kuwi imitasi to, Pak? Nggih. Ndase imitasi to. Kaya PC. Mas, aku kayak pendekar mata satu. Jenengan Bos. anu nyuwun es serut apa mboten? Ya dibenakno sing penak to, Pak. Aja Mosok bodoh. disia-sia lho iku wis dandan kaya ngono Wiki lho. jan aku ki oleh nimbali. Nah,
Nah, nek ngene lho. Nah. Nek ngene koyo brimob, Pak. Ya disiapne lek ngono. Deng deng deng. Reten. Sik. Saya adalah komandan Klepon. Peleton. Peleton. Ya, Mas. Pasukan masuk dalam barisan. Bener piye? Basiran. Wah, aku ndak mbok darani Mas Andi Rono. Kenalan. Kenal. Jenenge sapa? Ndang digawe lho Mbak, sanggule Mbak. Kok giwang ilang neh. Sapa? Injih dipun tepangaken aduh. Sebut jedet karete kuwi lho. Kepantul. Wis awakmu ndagel dhewe. Ngono Masa aku ndagel pisan ning kene totoane nyawa. Lah sapa? Sing mbok jepret. Lho iku kan saking sayang karo sampean. Sayang kok kaya ngono. Sia-sia karo. perhatian. Ya aja nes to Su. Jenengan karo Mbak Probo lah luwih senior. Nggih. Mbak Probo kaya ngono apike le kenalan sampean kudune luwih jos. Oh nggih damel tembang. Oh iya no. Pelok apa selendro? Pelok selindro nek Ora sama. kena. Nak pelok nek slendro. Nyun dindingane Mas Dar. Dar sapa? Dar gombes to iki. Dar sapa? Kok mesti kuwi dar gombas iki bakul medah kok tor. Kok iso mbok mene nek kene. Lek to. Nek to. Ya. Sing apik. Selendro apa pelok? Niki live streaming lho, Ya ayo. live. Inji anu kula kan pun dangu kangen kalian anu kanca-kanca mangan koro niki kan pun Madang koro. madang koro iki nek dibasakne nek ora ya mangan koro. Alah wis angel. Maksudnya jenenge madang kara. Dangkara. Lah iya. Ya coba. Pelok apa selendro? Piye apa Mas? Pelok, barang. Iki jemblen, Mbak. Iki jemblem gawe ngeprok ndasmu iki jemblem. Sabar kok sabar. Pelok apa slendro? Soalnya pelok rawor slendro. Nah, Lah Mbak Prabu. Masa oh iya. kuwi awakmu rasa curhat. Wis kon iso nembang tagak kok kesuwen. Nah, iki lho. Apa wi larase? Apa? Niki iki jelas slendro to niki. Mas madhep rono, Mas. Iki lho kaya aku lho kaya biasa iki lho. Madhep rono. Nyapa kok Mas Prono iki lho? Ben omongan karo kanca. Maksudnya itu tugasnya nabuh gender. Nyapa kok Ora ngadep rene tak omong ngobrol karo kancane sebelah. Genderi awakmu nintingi. Nami kula niki nyiliti. Oh iya bener. Sesek kok nyiliti kok sarumen. Lho, nggih. Nek nama panggilan kan Liti. Berhubung kula niki dandan ngaten niki ditambahi nyi. Dadine Nyiliti. Nyeliti sapa? Ya nyiliti Pak Jalu to. Lah maksudnya kepanjangan nyeliti. Pajangan udah nyeliti sapa? Litiana. Dipanggil nyeliti. Dewi Sukesi. Nganggo Dewi Sukesi. Sama dong, sama dong. Litiana Dewi Sukesi. Lah kok nganggo semburi kuwi tambahane? Yo jelas nang kuwi kan Maruku to Ndis. Masa, Mbak? Mosok ya Pak Yoyok doyan karo awak. Lah nek pas mendem Apa mungkin? Oh, dalang mendem. mungkin iki sinden tambul kok. Wis dal Padane Wis Pak sidel Kire. padane Pak Kire. Nami kula niki nyiliti. Awakku kuru randuwe gizi. Aku yen ngamuk bojoku wedi tak candak tak rangkul terus tak mii. Mi Di Ya mie banyu aqua. Oh aku wah. Oh dadi mimik banyak koa. Aqua. Nek nesu bojomu nesu terus mbok rangkul mbok Iya. mie. Berarti mbok mie. Iya, berarti ngemi apa? Mimi Apa sing pipi apa bojo? banyu aqua. Asik. Nami Ala, kula. ala, Niki nyilit ala, ala. awakku kuru randuwe gizi. Aku yen ngamuk bojoku wedi tak rangkul cak candak terus tak mie. Mie apa? Mie aqua Mas. Awakmu ngemi ora? Iya ke apa pemi ana. Lho lah aku ya tak mikile. Oh, aduh. Ya krik tutup urung dibuka bareng. Dok, cahayu aja mimik, Dok. Awakmu kok kelempokan Mlap-lepok. kendingane masuk angin kowe. Kuwi aja sembrono. Nembang liyane iso. Ya nembang iso ta. Kaya Dok Probok. kaya Apa kuwi sampean awak apa? dhewe biasane iku sing tren-tren kan velocity. Heeh. Kaya sing masa durunge kan hame mau. Wes, mau. Sing anu stempet ki lho lagune sing
Stecu. Iso setempet nyetempet Stecu matamu. Aja. Surabaya dijarak. Sabar. Kowe aja ngomong karo Surabaya, Ya kok Surabaya. sabar lho ket mau nembang gak ono bener cangkemmu njaluk dipongor Sabar bos. Pak Jalu kleru nanggap buir. Mbok aku toke cukup jane. Weh, lah apa ngrampungi sampean? Lah kula tak Gendine akeh lho. Lah sing kreasi kelas Lah kuwi lho dhisik iku tukang tunggu kae lho, rumah balon arek kuwi. Maksud aku. Tangan anu awake kaya balon. Ya Kamu kok nyepelekno karo Yu Prabu? sing Stecu. gila Oh, iya. dilungakno dhisik Iya, sepira Cayu. Iki lho kaya Prabu lho suarane. Sopra kaya ngene iki. Kaya awak. Rungokno. sing mau ya dibaleni maneh Iya. sing wis ana gerakane apa durung Oh, urung. tang batam Batang. Sopo? Dandan ngene kok celuk batang ngene. Lek rene lho. Mas aku. Wis sapa? gerakane ku lho deloken gerakane Aku ya Harimau. aku yoga madangkara. tak pernah ucap hello pergi kau melambai Hami mau Malaya kon iso tak Sopra. Enak sih guyu. tak pernah ucap hello pergi kau melambai Hafifah. Harimau. Kowe ku rasa melok lambemu ora usah to kok Hafifah. nyebut sapa jeneng Hafifah. Hafifah sapa Harimau. Oh harimau toh. Harimau tak cakar dhewe. Ayo. Kleru aku lirike iki kleru lho Mas. Kowe cangkem. Kita iki anu ketetesan udan lho kok anu luntur. Udan sore mau tak pernah ucap ucap hello pergi kau melambai harimau Malaya Sopra. tak pernah ucap Joget apa? pergi melambai harimau Malaya terono iki lho kilo. Ayo juga teman. tak pernah ucap hello pergi kau melambai harimau Malaya Iki malah dadi kancamu. Mendeleng. Besare kok dadi macan. oh gak iso iki sing Ora gak iso iso iki beda. sing iki iso ya Sing liyane. aduh abang bukan maksudku begitu masalah setuju bukan berarti tak mau cuma dikit kan bisa cuma kasih effortnya saja kalau memang cocok bisa datang ke rumah Bisa. Sopra. Kowe sing terusne repe awakmu ya. Kowe sing terusne mek anu awakmu ya. awakmu repe ya Repe awakmu ya. Aku repe. Ya, oke. Oke. ayo baleni Aduh abang bukan maksudku begitu masalah setuju bukan berarti tak mau cuma dikit kan bisa cuma kasih effortnya saja kalau memang cocok bisa datang ke rumah Statue. Ngawur kuwi nyapa. Statue lho. Statue duduk dekmu lho. Telan cuek baru malu Aduh adik ini mau juga abang ya rayu. Statue. Kabur. Gak kena lho. Apamu kok gak iso ya nembang-nembang ora kaya iki lho. Iki lho pinter lho. Iki yo pinter, iki pinter. Aku dhisik yo pinter. Lah kok kok goblok. Lah disedot ngono akhirnya kopong. jajal velocity nih sing iki mau lho Ayo Bos. coba. Aduh Abang bukan maksudku begitu masalah setuju bukan berarti tak mau cuma dikit kan bisa cuma kasih effortnya saja kalau memang cocok bisa datang ke rumah Statue telan cuek baru malu. Aduh adik ini mau juga abang ya rayu.
iki jogete cah telu ya apik. Aku nyama Bu Kesi. Malah kepala, pundak, lutut, kaki, kepala. Sampeyan yo aja ngono. Wong yo iso lho. Kesi Kowe yo ikuti. kompak lho. Kompak dek garwa ngono kok Dino disia-sia. lo like TikTok Bu Kesi. Piye? Bakal Bakal piye? panci. Duduk kuwi. Liyane ngene, ora ngene terus ngene to. Kepala. Panjang anu wong lawas, Mas. Ora was padha awakmu kuwi. Aduh. Kuwi winong tak percaya. Ini pinten? Winong. Winong, Nduk Winong. Ya ampun nek ngene iki ya 11 12 karo aku. Lah opo wong kene wis abuh kaya dikumlengoli. Abu matamu. Bu. Surabaya. Apa kowe? Kali. Nyapa? Ya selamat malam saya. Apa sing mbok? Sing mbok anu kuwi apa? Sing kon koyo ngono lho teko doan masalah percil nggo bakso beranak. Kleru. Bakso berana arep dilat to piye? Adik maju. Iya. Nembang sing enak. Nyembang apa? Nyanyi yang duet sama ini sama Sama ini. siapa? Apa itu? Duet kamu duet. Duet. Oh, Oke, ini. permintaan dari Mbak Pak aja. Mbak Wo. Mbak sama Mas. Mbak Wo sama sini. Bahwo. Mbah Waldo Dek, apa sama- mau nggih. Bah gledek. Iya. Bah. Kedek. Lah aku Nggih, lho. Pak Sugiarto apa kae? Tutuk kuwi ya. Kowe gak ngerti aku. Kedek dik bengi. Ya. Apa sing dikersane? Apa? Lah niki lagu sing niki Duet sing nembang apa, sing Bos? di Oh, Lak iya. Mboten Lintang Asmara. Apa sing anyar-anyar apa sing? Ya sing anyar yo urung digawe to, Mas. Bener. Maksudnya ku sing tren saiki Sing lho tren ya. kuwi lho iso Sing ora. tren. Aku ora omong karo kowe ra patekan. Sabar bos, sabar. Bisa anyar-anyar apa ora digawe jekulmu. Sabar, Lah Bos. nyapa kowe nesu? Nyapa kowe nesu nantang karo aku? Lho kowe wani karo aku le. Loh, ya ora. Awakmu nek nantang niku wani. Lagune sing kilo sing anyar kuwi lho. Awakmu ngetarane ora update. Sing viral Lagune iku kuwi lho apa? Aduh, Dewa. Ya. Lah, Iki iki lho. lho, judulnya apa? Judulnya apa lagi? Dewa Ruci. Diulang 2 kali apa? Diulang 2 kali? Ayang, Pak. Iso lagune. Loh, iso dong. Piye piye. Duh, ngene Pak. Ya ya. Iya bener. bener. Duh. Kene apa? Kena telek. Nyanyi lho nyanyi. Rasa mbok ngakoni aku nyanyi. Ora usah mbok umpani kuwi tem. Duh, gede dawa. Dewa. Dewa ning asmara kuwatno aku sing do. Ben dikontoni karo iki lho. Tem. Aku gak Suara lanang tem. Lanang sik. Lanang. Duh dewa ning asmara kuwatno ati kawula anggonku lelapo tresno datan kendhat saking coba Anu, betoke. Nah. Tak rewangi, tak pateni, lahire tresno kang suci, kasunyatan yen to aku sliramu isih nyawiji. Sora, tak ganti. Sabara Nggih. Awakmu mulya tak sangoni wis ben diatasi arek. Yo iki lho tak warai kaya ngene iki lak nembang wedok kuwi ngenane ditekan. sing penting dalanangan kuwi sempit. Tuh. Iya coba. Kowe sampe doe piye to, Cak? Niki lho. Nah, iki lho. Mari dalanangan iki rada sempit ngoten nganu. Sing penting Delok Jajal. Ayo lah. Ayo lah. Iso ta ya. Lah diculne. Duh, Nah, lanang. Duh, dewa. Anarkis. Heeh, apa tak pateni anjane. iki lho kene. Pokoke Kuwi urip koyo nakal masalah. Getun nah, tenang. nyapa lho gitu. Aku duwe ketua iki getun nah. Enek liyane aku golek liyane. Sing gelem nampa awakmu ya iso. Kowe iki enek yo kene Ono ya iki dilakoni kok iso. Bang. Apa? Iya jadinya nembang apa ini udah diayahi sendiri kok. Ndak. Ayang sama kamu. Kita berduel, Iya. Iya berduel. Iya. Yuk. Sini. Oke, sing apa Iya. ya? Boleh. Ayo, Sok. Udah le, Sok. Ayang. Yuk, monggo. Jajal. Ayang-ayang, kendangane Mas. Tak gelang. Wis sambel kemangai.
Koyok ngono aku ora suwe. Wis senenganmu rusak. Biyen Rembang Purwodadi apa nyanyi gerajakan Banyuwangi sampai tak tunggelang. Berat rasane. Wis senenganmu yang Aku rusak. nang kene aja ngrusak. Arep nyanyi. Besok. Ya. Ayo. Ho. Rokok nyawiji dadi siji. Pancene tresno kuwi anggen pacoban Arepku mengko katresnan di sini ana wong aku kowe mung katresnan senadyan tunggal ra bisa nampa ndelpo yen durung kabisa mringkang kuwasa dewa-dewa ning asmara kudu ati kawula anggon kula lan tresno dan kedasa kecoba arewati tapaten lahirin tresno kasih kasunyata yen tak Gusti Allah sing nyaliti enak lho bos. Enak Wong kuwi. pake kaya ngono lho. Ning nggih ngapunten namung gamelan nyel dadi Wong nggih pamanehan niki komplit. asline garapan musik kok. Nggih. Mas yo gamelan tapi dimirengke tesih. Nggih. Penak. Nggih. Kula Napa meneh wanci dalu. Bolo-bolo madang karang wis klop. Percaya pokoke. Niki kirang marem menawi dereng ngaturaken Banyuwangen. Lah, niku lho sing kula rantos. Lah, Sing ngombe. dicucukne wong cak percil asine Piyayi Nggih. Banyuwangi Nggih, terus lho. Mbak Probo. Kula Siap bos, siap. Pokoknya wilayah ngetan iku Mas Percil iku wis pun diatasi. Niki apa melih niki? Banyuwangi. Banyuwangi. Sik komandane lagi Ayo. Sik komandane sik nyombor. Bawani, Nggih. bawani. bawane tiyang sekawan mawon kersane kekompakane ketika Siap, nggih. Membiat mayun paman suarane gending belambiangan. samono Latihan ning omah kudune. apa? Hani Frozen. Ratu kembang. Nyapu kok iso maca kono. Nyerambiai nuswan Tara Banyuwangi Kulon kenong wetan segara. Ya
ndak teko Lumajang lah, Mas. Iya lah. Aku entan iki anu ten Pasuruan. ketapang. Lor lan kita lalas angker Hang keliwat liwat bel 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 apa Belum belambiangan asik belah biangan suara siji suara loro suara telu suara tekek Sabarnya. iya yo papat. iya papat ayo kurang dhuwur Kurang dhuwur. Bulan Mas. Wis samono. 3 2 1 Oke ya. Cekak-cekak ya, cekak-cekak. 3 2 1. Ojo takon seneng susah. Loh, Mana kaya wong setep. kowe kaya susu kaya kuwi lho. Dadamu iki. Kowe datar dadamu. Sini. Ojo takon seneng susah hang disangga. Ngono lho kowe. Ya. Oke. Ya. Ayo, nih, sing latihan iki to. Iya. Aku bedino latihan. Lah setahun lho Kak. Setahun lho kowe iki. Ora iso. Ayo 3 2 1. Ojo takon seneng susah hang disangga. Loh, ndi nadamu piye? Nadamu kuwi lho. Burimu lho piye? Ayo. Ayo 3 2 1. Ojo takon seneng susah hang disangga. Loh, nadamu juga oke ngene. Dene niku ya enek modele dunggane ngono. Ayo, wonten 3 2 1. Ojo takon seneng susah hang disangga. tanah India Tanah India, Dion alon-alon hang penting lakon. melaring ku meliare Taman Sari Nuswantara, belambangan, belambangan, melari Taman Sari Nuswantara, belambangan, belambangan, melari Taman Sari Nuswantara, belambangan, senang susah, wis tak ojo takon. wis pirang-pirang jaman surung temurun ya wis kelakon akeh tarung Akeh langit biru, biru ojo takon. wis pirang-pirang jaman surung temurun ya wis kelakon akeh tarung Akeh langit biru, Gendangane langsung diangkat, Mas. Tak tudlang. Sambel kemang. iki lho, iyong-yong kelopo doyong awak kula iyong-yong kelopo doyong awak kula Saben tahun
Ayong-yong kelopo doyong awak kula kelayang-layang. Dangdut cepet. Ulan andung ya rometuwa saben ulan saben taun asinare Candra Dewi alamat kepilu padang mendem gadut gagalan urung ulan andung kono padang kono mendem alamat tangis wong lanang ketut ayong-yong kelopo doyong awak kula keloyong-loyong ayong-yong kelopo doyong awak kula keloyong-loyong Sekar-sekar gending Cok, cak, gading ketak gendinge wong menek mundhak kelopo yang layu kemiong karek sampun ketak segala dicira cumipla Allah magus dengan suko lepotono menekono kelopo tutup cak Rehana lare kok ayu temenan kulit ya kuning langsat alise nanggal sepisan yo Rehana lare kok ayu temenan bareng mangkuring jalanan koyo Madangkara Aduh Rehana Ison yo sing kuyang Deleng riko kari sing ana liyane Aduh Rehana Isen yo sing kuyang Deleng riko sing ana dunyane kadung kecaruk sun sapa semaure bersama Sekar Gadung. Madangkara apa dok aduh kari sing kuyang deleng omonge alus temenan manggane yo bisa keturutan duwe rapi kaya Rehana jaluk paran yo legiane ati jaluk ulian yo seturuti Bersama Kidung Manggala. Kok eneke kancane disebut ganti. komplit Luar biasa kasanah budaya niku tak perkele. Leres. Kita donga kangge warga masyarakat Grogol menapa, Cak? Menika. Anu man, niki mawon. Nggih. Kula ndonga namung setunggal. Napa? Sementing masyarakat Grogol ming paringi sehat. Amin. Amin. Sehat rezekine lancar barokah Mbah Lurah nggih sehat janipun. Amin. Perkara niku nuwun sewu benjing-benjing badhe wayangan gampil Mbah Lurah. Kula nanggap dalan iki lebih dari 10 mesti bonuse wonten mriku. Enek ngomong bonus. sapa? Sopir-sopir. Kowe iki aja akhir ngomong Mesti ae. bar iki mesti dipengaruhi anu nanggap dalang siji dhewe mawon. Betul. Kula manut jenengan. Mas Percil niku ubet tok pancen. Ubet kula. Gagak. Napa-napa sing penting wayangan, penting niku nggih. Nggih, wonten wayangan. Mbak Prabu menapa donga kagem Dongane. Grogol? Sing penting kula niku mboten angel-angel, slamet sing nanggap, slamet sing ditanggap, slamet sing nonton sedayanipun. Amin. Nggih. Mas Lentem menapa? Menawi kula sing penting rukun karo tanggane, rukun karo sedulure, rukun karo keluargane lan sapa wae, apika karo sapa wae, ayem tentrem ora ana alangan sawiji apa-apa saiki nganti tumekane besok. Nggih. Selanjutnya Mbak Hello Kitty, monggo. Kok Hello Kitty gitu. Nyili Oh, nyili. Sapi. Nggih. Menawi kula Wah, nggih. mboten wonten ingkang badhe kula aturaken. Lah nyapa, Nduk? Lah nyapa?
Lah mbok anu kabeh Mas. Paling enggak ya punya omongan Didongane apa lah. ibu-ibunya semakin cantik, Nah, ibu-ibunya skincare-nya semakin bagus. Nah, Muga-muga mari Muga-muga. wayangan ngene iki ibu-ibu tuku gelang kabeh. gelang. 20 gram kabeh. Nah, Ibu-ibu tuku gelang. Bapak-bapak dolan ning nggone siman. Nyapa? Anu rekreasi. Rekreasi. Ngoten mawon Mak Cange. Nggih, terima kasih Cak Perda CN Mbak Prabowo panjenenganipun ingkang kersinaken dalu menika. Mesti kathah lepat nyuwun pangapunten ingkang ageng. Nggih, sembah nuwun sanget. Men balikke rasa menika wonten pamundhut saking kadang-kadang Saking sinten anu Sencaki lan ugi moderator. Posisimu piye to ora? Kowe iki aku arep lungguh lho. Melangkah ya melangkah. Aku wis gak banyol. Iya. Batang. Ini tanggal pinten malih Macang? Tanggal piro neh? Masa takon tanggal kuwi lho. Gawe dhewe sesuk ya libur. Kudune ning Klaten wis tak panjeri 17 kena ilang malah. Kena yo. Batal nyapa lho Bos. Lah, kowe tak WA. Iya iya. WA aku. Nggih. Saking Pak Joko Warsito, Mbak Lia ngersakaken Kinanti Sandung, Mbak, slendro Terus tak menyuro, tuku Mbak. apa tak tuku lawang lho sing anu. Ayo. Mangga diaturake, nggih. Monggo Bapak Joko Warsito pamundhut panjenengan. Sing suka melun meneng yatan penting kawan ku sagung jasa nanging